Sang Yaksendra Gora rupa mangeses kadhiangin pangsempal kaprapal selo kaplesan soto lumayu mangungsi kagiat kagurdo kang jaga bumi Ila jagat wasis aning Bathara
reca manik jatining alam kang tinuding. Duk waduk ya bandaku ya donyaku. Kumbakarna. Kumbakarna. Pracaka blis laknat padha jek-jekan. Kakang Prabu Dasamuka ana dawuh ngopo Kakang? Walah dalah. Kaya samber gelap pangrasaku nratas. Gemeter angganipun Kakang. Gragap rasaku gugup atining pun Kakang. Ning semono wae. Dasamuka ngadepi lakon apa wae ora tau miris. Ning kageting pun Kakang dene Siadi ora Cecala bakal seba ana ing siti hinggil negara Ngalengka. Kumbakarna. Iya Kakang. Nitik lengkring wadana, kincanging alis kedhep, lirining netra. Gajeke Siadi gendong wigati. Ngabyantara ngarsaning pun Kakang apa? Ana bab wigati sing kudu tak aturake ngarsaning Kakang Prabu. Ana perkara sing kudu tak aturake ngabyantara ngarsanipun Kakang Prabu Dasamuka. Bagus. Nek ngono sadurunge kowe beganjar. Begundal-begundal anung-anung sing padha gantung seba iki singkirna luwih dhisik. Katimbang bebalui lan ngrubeda. Nggone Siadi lan pun Kakang bakal sabet jagong catur netra ana ing siti hinggil kene. Kakang Prabu, anung-anung Punggawa Praja iki aja mbok singkirake. Sebab aku mbutuhake seksi nggone bakal matur ngarsaning Kakang Prabu Dasamuka. Sayekti anggonku matur iki kabeh dudu saka karepku dhewe. Nanging uga nggonku bakal nglairake pangunek-unek lan panggresahing kawula Ngalengka kunjuk ngarsaning Kakang Prabu. Sebab apa Kakang? Ora ana sing wong wani matur ngarsaning Kakang Prabu. Eling-eling Kakang Prabu Dasamuka kuwi katapan panas barat. Sing wani matur siji adiku Wibisana ing Singgela. Lan Kumbakarna adimu ing panglebur gangsa iki Kakang. Kuwi wae parandene Kakang Dasamuka mesti kleru tampa. Dianggep aku karo Wibisana njungking kawibawan. Adalah ana kene iki ketok melok menawa karatwaning Kakang iki kumaluhur, kumalungkung. Lumuh kesosor kawibawane. Cukup. Kowe rasah nyerweteh kaya betet sewu nebo pategalan. Gage matura. Supaya katon tulus aturmu. Supaya katon mulus hatimu. Nadyan sejatine aku nggawa tembung mulus kuwi kleru. Sebab mulus kuwi tembung pangalembana. Lan uga panyandra kanggo mulusing pipi lan pupu. Kowe krungu swara pipi karo pupu mulus kok njur langsung ngowoh to, Gok? Iya, Aku ki mau bar gojekan karo kabeh ndoro-ndoro pengrawit ana ing negara Ngalengka kene. Nek nggawa tembung kuwi dipaske. Lah iki Sang Dewa Aji kok nggawa tembung mulus. Mongko ning siti hinggil nembe nyandrake bahasake yen kuwi iki pangendikan. Ana mulus ki lak pupu karo pipi. Heeh. Aku tenek langsung benekke jare, Gok. Ayo, Kumbakarna. Apa Kakang? Matur. Kakang pitakonku mung siji. Apa bener yen wis sawetara iki Kakang Prabu Dasamuka nyulik lan ngrebut garwaning Prabu Rama Wijaya ingkang agekasih Rekyan Ayu Warasinta? Apa bener pawartos Mbok Bakul sinambi wara kuwi Kakang? Cukup. Nadyan ora tok bacotake pitakone Yayi Kumbakarna.
Ananging larek-lareking tembungmu aku wis bisa maca. Playuning karepku ki aku wis mudeng drohon kowe. Aja nesu Kakang, aja muring. Aja duka yayah sinipe. Pitakonku iki wis tak lambari budi pekerti kinantenan andhap lan asor. Unggah-ungguh ngarsaning Kakang Prabu tegese aku iki mung pengin pitakon umpama pancen bener mengkono Kakang. Banjur mengku kersa kepiye lan apa sebabe dene Kakang Prabu Dasamuka ngasi nglakoni tumindak ingkang kaya ngene bergunggung berung nyulik garwaning Prabu Rama Wijaya ingkang hakekasih Dian Ayu Warasinta Dewi. Yo tak jawab senajan sak temene iki perkaraning Dasamuka dhewe. Aja kok wong liya keluarga ae jane ora kena melu cawe canduk lawu perkaraning Dasamuka karo Dewi Sinta. Nanging rehne kowe pitakon adile tak wangsuli kanthi pratitis cetha pertelo tak kandhake marang kowe kabeh. Piye keluwihane Dasamuka ning kene iki? Ora tak tutup-tutupi, ora tebeng aling-aling. Wis ngancik 3 warsa iki aku nyulik garwaning Prabu Rama Wijaya ingkang kekasih Dian Ayu Warasinta. Sinta bakal tak rasuk garwa ora kumbi ora selak minangka marpu bayinta ana ing negara Ngalengka Duraja. Kakang, aku matur ateges nepak pernaja ngunggah-unggahi bun-bunane Kakang Prabu Dasamuka. Jagat iki jembar Kakang, aja mau anggep sak godhong kelor. Akeh banget wanudya ingkang luwih sulistya ing warna ngungkuli Dewi Sinta. Kakang aku eman marang panjenengan Kakang. Ngreksa marang kuncarane Kakang Prabu Dasamuka lan wibawane Kakang Prabu Dasamuka. Balekno Kakang. Balekno Dewi Sinta marang ingkang kagungan. Yen pancen Kakang ora bisa mambengi anggone ketaman asmara gandrung kapirangu. Tembungen Kakang, tembungen. Mengku yen Rama Wijaya ngukui aku saguh malang kaya anda, mentang kaya gendhewa. Aja kok ming boyo Kakang. Dadi ndeping pengamun namun bakal tak wujudi Kakang Prabu Dasamuka bangsat. Jagat nata Aludewa. Kumbara. Iya Kakang. Aku lenggah siniwaka iki gedangkrang ana ing dampar kencana negara Ngastina. Nek aku butuh pitutur kuwi sing tak tekake dudu wayanganmu Drohon. Pintera kowe, cerdasa kowe ora dadi ratu ning negara Ngalengka. Kowe arep keminter ya. Kowe arep kemethak. Ngrumangsanana, buta pengung. Kowe iso rabi widodari. Dewi Keswani kuwi yen ora sekolah betelabuhaning pun Kakang apa klakon? Apa klakon kowe iso dadi Batari utawa iso dadi bojoning Hapsari? Klebu Gunawan iki. Wong klemar-klemer iki. Wong klamer-klemer adimu Gunawan iki apa klakon nalika semana? Iso garwa karo Hapsari ana ing kayangan yen ora sekolah bet kelabuhaning pun Kakang. Iya Kakang, aku ngrumangsani bab perkara kuwi. Kabeh sing budidaya lantaran pun Kakang. Nah, yo. Saiki aku bakal
ngandharake perkara sing luwih wigati. Rungokno kabeh kawula-kawula negara ing Alengpadiraja. Anggonku kaiden diwedeni dewa ing kaendran. Dewa 30 watak sanga kabeh lurup miris ngadepi pengamuke ratu Ngalengka. Nalika aku bedah ana ing kayangan Suralaya sebab apa? Dasamuka iki wis kondang. Tapaku ampuh. Ngelmuku menjila, akalku 1000 menungsa. Ketkendelaning Dasamuka lan wicaraning Dasamuka gawe kedring mungsuh. Kadigdayanku pinunjul ing ampak-ampak brojol selaning akerti. Tinatah mendat ginara menter. Kasugianku belah bumi. Kuncaraku sundul ing langit, srawungku ngemperi jagat gage petanono. Kiblat papat iki sapa? Sapa aku tak takon sing iso kuwagang ngungkuli kadigdayane Nata Ngalengka Prabu Dasamuka. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon Lerengin canging alesori sang mawe gandrung sesembahaning kawula Koko Prabu. Estunipun cingak tuwin kejo traos kawula dene Kanjeng Koko Prabu. Ngendika ingkang mekaten. Kaos tinggal nemoho anjejarak laku sarak. Nyahak wewanang ing asanes tegese paduka sampun nindakaken laku nesta. Ngogek tulus ijo rusak pagrayu Kanjeng Koko Prabu. Kula suwun Koko Prabu ngreksa kuncaraning asma Rama Mahara Siwisrawa. Ugi kula aturi ngeman dumateng lelabuhan Kanjeng Eyang Prabu Sumali ingkang sampun budidaya luhuring negari. Tuwin sampun tetilar dhateng jumlaring praja Ngalengpadiraja menika Kanjeng Koko Prabu. Umpamiya para leluhur menika kok tasih meger gesang wonten ing alam padang. Mirsani lelakon menika Koko Prabu. Badhe andhawahaken waspa. Nangis pepunden kita awit menapa? Mboten gegadang dateng tedak turun. Anggadhahi wewatak ambeksia lan murka kados ingkang Koko Prabu sandang lan uga Koko Prabu lampahi menika Koko Prabu. Ya Gunawan, kula wonten timbalan ing dawuh Kanjeng Koko Prabu. Kowe kuwi bayi wingi sore. Arep mejang kaya dalang nuturi kaya dene kiai. Apa rumangsamu kadangmu tuwa iki ngumbar sahabat iya? Ngujub dirai. Ngono apa piye? Apa rumangsamu kowe ngerti atining Dasamuka? Apa katon candala banget? Ratu Gustimu masih kowe ngoman-oman. Kebangetan. Kebangetan banget. Anggonmu biji marang labet labuhanipun Kakang eling. Kowe iki mingkari nglungguhi. Nglungguhi klasa ingkang gumelar ana ing negara Ngastina tegese kowe kuwi mingkari apa-apa mingkari dawuh. Tak
prajake tak mulyake lah kok malah kowe walah dalah. Tak critani kakati pungkasan. Sinta kuwi simbol kekuasaan, Sinta kuwi simbol kamenangan. Suliye Batari Widawati tak kandhani. Gawang marang ras pasuryaning Dewi Sinta ki ora kok aku ngumbar marang Kanepson. Ngasih tak rewangi aku ngemis katresnaning Sinta ora teges aku gelar wirang ning raine kadang-kadang. Lan kabeh wong sing wis nyengkuyung marang panjenenganing Sun babar pisan ora. Ning tumrap panjenenganing Sun yen to Sinta Dewi iso dadi garwaning pun Kakang tambah kuncara digdaya sekti anggone Dasamuka lenggah dampar Sinuwaka ngayomi sangganing kawula negara ing Ngastina. Nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Wong nandur bakal ngunduh Koko Prabu. Yekti ngrembaka tanduraning Palawija, Pala Kasimpar, Pala Gumantung lan sakatahing samukawis ingkang den ungkuli dening Sang Bathari Sri inggih suliye Sang Dewi Sinta sakmangke. Menawi panjenengan ngeruda paripaksa menika boten badhe sae kedadosanipun Yitna Yuwana Lena kena welas tanpa lalis nanging semantena kula ibarataken panjenengan nilar ing kaprayitnan niat nulung malah kaslurung niat amemangun tundhone dados penyamun angon mangsa tak tunggu ngasih Sinta ngulungke kanthi ikhlas jiwa ragane rawi-rawi rantas nadyang ewanci sore ingsun kajoko medah ing wanci prayitna. Ampun Adigang, Adigung, miwah Adiguna Kanjeng Koko Prabu. Lir Lena kabentu sing awang-awang ing sandunging ratan, racaturan karo dapur. Ora caturan. Dina iki kok. Yen pancen sliramu ngukui marang apa sing dadi penggalihe pribadi minangka dadi satriya negara Ngalengka. Prayoginipun nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Panjenengan kersa nampi aturipun sedaya para sentana. Ingkang langkung sae kagem anjangkepi utamaning sabda menika kados dene kula ibarataken kitab Zabur, Taurat lan Injil ingkang den jangkepi miwah dipun sampurnakaken kelawan Al-Qur'an Kanjeng Koko. Cangkemmu ngranyak tak kandhani. Aku ra sudi nampa pasuwitanmu. Drwili kowe brojokan sewu nebo pategalan. Aku ra sudi nampa pasuwitaning Gunawan saka sabut-saben negara Ngalengka diraja. Koko Prabu, menawi mekaten lilana kula nyuwun pamit. Mugi sak pengker dalem mboten wonten rubeda. Mugi Ngalengka tansah beh. Bayi wingi sore nyepatani karo wong tuwa mangsa mandya minggat kowe. Wah. Walata. Adalah Kanjeng Koko Prabu Kakang. Lah kok tega temen sliramu mentolo nundung marang adimu Gunawan. Padahal Srina pantaraning ratri Gunawan tan kendhat anggone tansah bebela lan nutupi marang kaluputane Kakang Prabu Dasamuka. Ning dina iki ora kaya sak gedhakan iki. Kakang kok tega mentolo marang adimu yo. Ibarat Kakang kuwi aku karo Gunawan kuwi sedulur. Gunawan ngeleh aku uga ngrasake ngeleh. Gunawan lara aku uga melu ngrasake lara. Sekecake lenggah ana ing negara Ngalengka diraja kene. Ora semang sambat karo sedulur meneh.
panjenengan ingsun bakal topo sare sak umur-umur urip. Wah. Weh. Salah. Ucap kacaritun kula semanten. Katundunge Dyan Wibisana sakmangke badhe sinanggit lan pinanggih malih wonten ing jaman lelakon Wahyu Makutarama samiyugi. Tapa sarenipun Dyan Kumbakarna no ganten kucapo ingkang mapan wonten ing sakninggiling jagat sak ngandhaping pralambita. Ucap nalika semanten katutup kasingget lelampahan menika dene sukmanipun Kumbakarna sabagdanipun perang ageng bangsa Wanara mengsah Denawa. Sang Raden Kumbakarna gugur madyaning palagan ananging tasih nampi paukuman. Napa tau paukumanipun? Sakmangke badhe kacerasaken menawi sampun pinanggih Dyan Raden Werkudara. Karenan mardi siwi sinawung resmining kidung sinuka sinukarata kekarto pakartining ilmu luhur kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming haji adalah jagat noto aludewa adalah harap melayu harap melajar tekan ngendi wae panjenengan ingsun iki abadan sukma mestine panjenengan ingsun luwih gampang nemokake marang kowe nggih cah bagus. Wah, demit. Ora semangkiri godha marang panjenengan ingsun. Kumbakarna. Aku ora duwe luput marang jeneng sliramu. Wis tak kandhake ana ing ngarep.
panjenenganing ingsun ora duwe perkara urusan marang jeneng sliramu bab perkara Bandayuda lan sapanunggalane ning nggih cah bagus welasana marang panjenenganing ingsun lilanana aku manjing manunggal supayane dimen sukmaku iso manjing ana ing kasuwargan yaktine dawa banget lelakone yen tak critake ana ing kene. Wah, ora sudi aku nampa pasuwitane sukmamu. Nadyan kowe kuwi satriya pengpengan ana ing lelakon Ramayana. Ananging klebu kowe satrune leluhurku, satrune mbah-mbahku. Ora sudi jasate Werkudara kepanjingan demit kaya dedapuran. Adalah nggih cah bagus melaso marang panjenenganing ingsun. Sak banjure melaso marang kabeh tedhak turunmu besok. Hadiku Gunawan Wibisana sadurunge moksa wis paring dawuh. Yen to kejaba anggonku bakal nemu kasuwargan ana ing anggane Dyan Werkudara sakmangku. Ananging uga aku bakal anjampangi minangka dadi Manggalayuda. Sukmaku bakal ngemong marang jasate para titah mengku sing dadi keturunanmu nggih cah bagus tegese. Besok kapan kowe utawa keturunanmu madeg minangka dadi senopati ana ing negara Ngamarta. Ora semang wedi, ora semang gigrik, ora semang samargi bandhenge Ramayana. Bandhenge lelakon Ramayana sing bakal anjampangi marang kabeh tedhak turunmu mengko. Apa aku iso percaya marang jeneng sliramu? Yen pancen sira ora gelem nulung lan momong lan ora paring welas marang panjenenganing ingsun, mendah apa kowe minangka dadi begawan Bima Suci nggih cah bagus yo. Yen pancen mengkono ana tetembungan cara maesa utawa kebu utawa sapi jagalan luwih dhisik yo nggih gigrik limpamu. Wah, salah. Wah!
Ah! Wah!